Oi, tangi oi, rada blok tangi wis padang tangi oi. Alah. Oi, tangi oi. Kok ya jam 8 ya. Teng lowe rong nek pangeran kok iki bro. Jajan pawon sik. Mbok iki ora nek apa-apa, nek kertas karo gambar iki mangan opo iki ya Allah. Bah. Apa-apa pisan ya. Bisa selesai iki. Apa ya ini punya mancing ya madu ya. Ini apa-apa ini iki? Mancing. Nyadi ya pancingnya ya. Kayak gawe kene lho ya. Kayak sejarah ya pancing ngene Mbah. Mbah Lewong opo to ya. Oke. Iki nggih golek iwak, golek lawuh. Arek. Kali ini banjir ya gitu, kepeng. Kemudian ngasilnya iwak ini. Pak, umpamanya ini isin loh. Mancing orang mancing uang. Lah ngene kan dalah oleh mari sini piye? Hoi, nyapa kuwi? Iseng iki lho, Dek. Nah, bayi. Wis tak santet sithik ora? Ngalem ora? Ya kene lho. Bas, lho aku. Bas, gitu ae. Iwak angel iki, Mas. Ya wong golek pangan apa isini piye jawab. Sing nggon delok-delok nggon. Iwake paling pramanan iki. Ya oleh dak ini lho Marian. Sendalnya ya ora. Wah, piye iki? Lah aku mancing ngomong lewat kono apa mancing endi to le? Alah iwak ada panggah mangan wis rezeki ora ning kene oleh kene oleh gon-gon to mancing kok. Wes to iku janji gak oleh sing tak santet manukmu. Bah beli bebek iki. Nek wis oleh Adit. Urung oleh, wis urung oleh lewat kono. Gara-gara iseng iki ya. Heeh. Malah iwake mangan taine, gak gelem mangan cacinge dhewe. Dene ora belas lho. Hei! Hei, kowe nyapa? Wong mancing kok malah kono karepmu piye? Dhewe wong ngameh ketulur kali sih jawab ngalih ora? Ngalih ora kowe? Hei! Ngalih ora? Pak, hei karepmu piye kanca mancing ya bencang kaya kapan oleh? Wes menang, wes penting ngali yo. Omong tak gepuk cangkemmu lho engko. Malah. Wes lawuh gridu e. Tanggomu lho. Wong gendeng tani sawah. Iki kaya nang maku yo ngono, ngok ngono. Nyale, tenan ya. Sore lagi mulai ngopi ya. Gak oleh apa-apa ya. Wih. Gak oleh nih. Mas kuwi ya. Yo, sore ayoan.
Teh Mas. Iki ya Surabaya. Wah. Ayo. Horor iki. Kalau ora tak pena iki, Mas. Mas. Pancingku tak ukel mulai ae. Nah. Buat apa nih ya? Pot. Pura-pura aja nih. Kene tak nak nih ngene lho. Ya kami hol. Bojomu ngepel kae iki. Bojomu ngepel. Tapi siapa iki? Bojomu ngepel lho delan to. Ndang diangkat. Siapa siapa iki? HP-ku. Oh. Tak kapi ya. Tak ya. Tak peda. Masa itu peda. Oke peda. Mas ganteng iki. Enak. Sing ngotak ada bojo. Di bojo. Piye Mas? Kon ngotak. Ngotak aku. Ya ngono ya. Oke. Wis ngono dak ndi korene-korene. Nah. Bojo iki enggak masam wes aku ya. Oh, sik aja mleset ati koyang ben rokok iki. Adus memancing lho. Adus. Wah. Dola ya ora oleh iwak emang. Heeh. Garai ning kono lah. Kowe teko menggarai sawan. Akhire iwak ra gelem mangan ya wis ngono kuwi. Heeh. Kok aja ae. Piye to bisa udah aja adus kono neh. Wis mulai surut ya. Mulai. Iya mulai ya. Ayo, Pak. Mengaku di karo juga karo nyanyi ngono mulai iki. Ben pikiran tenang. Pikiran tenang. Lah yang ngerokok-ngerokok kan nganteng to lho. Ah. Iya, yo mulai karo nyanyi-nyanyi ra wadil langsung. Bapakmu. Ayo. Iya. Bagus ya. Bagus pol yo. Ya mulai karo Om, yang mulai. Wis ya, besok nang poso iki, Pak. Oke, siap-siap. Ade. Wah, durung Kang iwake padha cek logdo ono piye iki? Aku lali to. Lego, loh. Nyantong, tarian Jo. Iki. Wah, iki. Getekno dis. Lali kan to. Ora,